Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syiratan ladzina amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah dan riwayat saking Sayyidina Abi Hurairah. Apa ananas sak temene pira-pira menungso iku kalu padha matur sapa nas matur ing lafat ya Rasulullah hiduh Rasulullah. Hal naro ana ta weruh sapa kita? Atau hal naro ana ta bisa ningali sapa kita Rabbana ing pangeran kita yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat kala dawuh sapa Kanjeng Nabi hal tumaruna. Ing lafat hal tumaruna ana ta padha madoni sira kabeh fil qamari ing dalem ningali bulan Lailatul Badri ing dalem wengine purnama. Laisa kang ora ana iku dunahu ing dalem arah-arahe Laisa kang ora ana iku dunahu ing dalem arah-arahe komar apa sahabun mega utawa mendung. Lalu padha matur sapa nas matur ing lafat la boten ya Rasulullah itu utusane Allah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat fahal tumaruna mongko ana ta madoni sapa sira kabeh fahal tumaruna mongko ana ta padha madoni sapa sira kabeh fisamsi ing dalem ningali srengenge. Laisa kang ora ana iku dunaha ing dalem arah-arahe sames laisa kang ora ana iku dunaha ing dalem arah-arahe sames apa sahabun mega utawa mendung. Lalu padha matur sapa nas matur ing lafat la mboten. Lola dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat fa innakum tarawnahu kadzalik fa innakum mongko sak temene sira kabeh iku tarawnahu ningali sapa sira kabeh ing Allah kadzalika hale madani mengkono-mengkono ningali komar wasames kadzalika hale madani mengkono-mengkono ningali komar wasames. Yusaru den kumpulake sapa anasu pira-pira menungsa yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah dawuh ing lafat mangkana awas rujuke. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah ing lafat mangkana man utawi sapane wong iku kana ana sapa man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yang abudu nyembah sapa man saean ing suci-suci falyatabihu mongko becik anut sapa man ing faminhum mongko iku setengah saking nas man utawi wong yatabihu kang anut sapa man asamsa ing srengenge wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi wong yatabihu kang anut sapa man al-qamara ing bulan wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi wong yatabihu kang anut sapa man at-tawaghita ing pira-pira berhala wa tabaqalan tetep apa hadil ummatu ikilah pira-pira umat fiha iku tetep ing dalam hadil umat munafiquha utawi pira-pira wong munafike hadil umat fayatiyahum mongko nekani ing hadil umat sapa Allahu Gusti Allah azza wa jalla. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah dawuh ing lafat ana rabbukum ana utawi ingsun niku rabbukum pangeran sira kabeh fayaquluna nuli padha ngucap sapa pira-pira wong mukmin awas fayaquluna nuli padha ngucap sapa pira-pira wong mukmin utawa mukminun ngucap ing lafat hadza makanuna hadza utawi ikilah panggonan iku makanuna panggonan kita hatta ya'tiyana sehingga ngrawuhi ing kita sapa Rabbuna pangeran kita fa idza jaa mongko ing dalem nalikane rawuh sapa Rabbuna pangeran kita
arafnahu mongko weruh sapa kita ing Rabbuna, arafnahu mongko weruh sapa kita ing Rabbuna, arafnahu mongko weruh sapa kita ing Rabbuna, fayatihim nuli teka ing nas, fayatihim nuli teka ing nas, fayatihim nuli teka ing nas sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla, fayaqulu nuli dawuh sapa Allah, fayaqulu nuli dawuh sapa Allah, awas, fayaqulu nuli dawuh sapa Allah, ana rabbukum, fayaquluna nuli padha ngucap sapa nas, awas, fayaquluna nuli padha ngucap sapa nas, fayaquluna nuli padha ngucap sapa nas, ngucap ing lafat anta rabbuna, anta utawi tuan iku rabbuna pangeran kita, anta utawi tuan iku rabbuna pangeran kita, fayad'uhum nuli ngundang sapa Allah ing nas, fayad'uhum nuli ngundang sapa Allah ing nas, fayad'uhum nuli ngundang sapa Allah ing nas, fayudrabu nuli den pasang, fayudrabu nuli den pasang apa asyiratu wat, fayudrabu nuli den pasang apa asyiratu wat baina dhahranai jahannam, fayudrabu nuli den pasang apa asyiratu wat baina dhahranai jahannam, ing ngatasin neraka jahanam, baina dhahranai jahannam ing ngatasin neraka jahanam, fa'akunu nuli ana sapa ingsun, fa'akunu nuli ana sapa ingsun iku awalaman kawitane wong, fa'akunu nuli ana sapa ingsun iku awalaman kawitane wong ya juzu kang liwat sapa man, fa'akunu nuli ana sapa ingsun iku awalaman kawitane wong ya juzu kang liwat sapa man, minar rusuli kang setengah saking pira-pira utusan, minar rusuli kang setengah saking pira-pira utusan, minar rusuli kang setengah saking pira-pira utusan, bi ummatihi kelawan umate man, bi ummatihi kelawan umate man, awas, bi ummatihi kelawan umate man, wala yatakallamu lan ora guneman sapa ahadun wong suwiji, wala yatakallamu lan ora guneman sapa ahadun wong suwiji yauma idzin ing dalem dinane payudrobu asyiratu dur, wala yatakallamu lan ora guneman sapa ahadun wong suwiji yauma idzin ing dalem dinane payudrobu asyiratu sapa illar rusulu pira-pira utusan, kejaba pira-pira utusan, sapa illar rusulu kejaba pira-pira utusan, sapa illar rusulu kejaba pira-pira utusan, wa kalamur rusuli utawi dawe pira-pira utusan, wa kalamur rusuli utawi dawe pira-pira utusan yauma idzin ing dalem dinane fayudrobu, yauma idzin ing dalem dinane fayudrobu iku Allahumma sallim salim, lafat Allahumma sallim salim, Allahumma Gusti Allah salim mugi nyelametake tuan, Allahumma Gusti Allah salim mugi nyelametake tuan, salim yo mugi nyelametake tuan, wa fi jahannam lan iku tetep ing dalem neraka jahanam, wa fi jahannam lan iku tetep ing dalem neraka jahanam kalalibu utawi pira-pira gantol, wa fi jahannam lan iku tetep ing dalem neraka jahanam kalalibu utawi pira-pira gantol mislu syauqi sa'dani kang madani rine kayu sa'dan, mislu syauqi sa'dani kang madani rine kayu sa'dan, mislu syauqi sa'dani kang madani rine kayu sa'dan, hal ra'aitum ana ta wis tau weruh, hal ra'aitum ana ta wis tau weruh sapa sira kabeh, hal ra'aitum ana ta wis tau weruh sapa sira kabeh syauqa sa'dani ing rine kayu sa'dan, syauqa sa'dani ing rine kayu sa'dan, qalu padha matur sapa nas, qalu padha matur sapa nas, qalu padha matur sapa nas matur ing lafat na'am, na'am nggih, na'am nggih, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat fa innaha mongko sak temene kalalip, awas, fa innaha mongko sak temene kalalip, kalalibu ya, fa innaha mongko sak temene kalalibu iku mislu syauqi sa'dani madani rine kayu sa'dan, iku mislu syauqi sa'dani madani rine kayu sa'dan, ghaira annahu mung wae sak temene kelakuan, ghaira annahu mung wae sak temene kelakuan iku la ya'lamu ora weruh, iku la ya'lamu ora weruh utawa ora pirsa qadra aidhamiha ing kira-kirane agunge kalalip, iku la ya'lamu ora weruh utawa ora pirsa qadra aidhamiha ing kira-kirane agunge kalalip sapa illallahu azza wa jalla kejaba Allah azza wa jalla, sapa illallahu azza wa jalla kejaba Allah azza wa jalla, fatah tatifu nuli nyamber, fatah tatifu nuli nyamber apa kalalip, fatah tatifu nuli nyamber apa kalalip annasa ing pira-pira manungsa bi'amalim sebab pira-pira ngamalin nas, bi'amalim sebab pira-pira ngamalin nas, faminhum mongko iku setengah saking nas, faminhum mongko iku setengah saking nas man utawi wong, man utawi wong yubaku kang den rusak sapa man, yubaku kang den rusak sapa man bingamali sebab ngamale man, bingamali sebab ngamale man, wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi wong, wa minhum lan iku setengah saking nas man utawi wong yukhardalu kang den jur sapa man, yukhardalu kang den jur sapa man, dimutilasi, yukhardalu kang den jur sapa man, summa yang junuli slamet sapa man,
sumayang junuli slamet sapa man hatta idza arada sehingga ing dalem nalikane ngersakake sumayang junuli slamet sapa man hatta idza arada sehingga ing dalem nalikane ngersakake sapa Allah Gusti Allah rahmataman ing melasi wong rahmataman ing melasi wong arada kang ngersakake sapa Allah ing man arada kang ngersakake sapa Allah ing man min ahli nari saking penduduk neraka min ahli nari saking penduduk neraka min ahli nari saking penduduk neraka amaro mongko perintah jawab sangka idza amaro mongko perintah sapa Allah Gusti Allah amaro mongko perintah sapa Allah Gusti Allah al malaikata ing malaikat amaro mongko perintah sapa Allah Gusti Allah al malaikata ing malaikat ayyuh riju ing yen to ngetokake sapa malaikat ayyuh riju ing yen to ngetokake sapa malaikat ayyuh riju ing yen to ngetokake sapa malaikat man ing wong kana kang ana sapa man ing wong kana kang ana sapa man iku ya butuh nyembah sapa man Allah ing Gusti Allah fayukhrijunahum nuli padha ngetokake sapa malaikat ing man fayukhrijunahum nuli padha ngetokake sapa malaikat ing man wa ya'rifunahum lan padha ngerti sapa malaikat ing man wa ya'rifunahum lan padha ngerti sapa malaikat ing man wa ya'rifunahum lan padha ngerti sapa malaikat ing man fi asari sujudi kelawan pira-pira labete sujud fi asari sujudi kelawan pira-pira labete sujud wa harrama lan ngaromake utawa ngaling-alingi wa harrama lan ngaromake utawa ngaling-alingi sapa Allah Gusti Allah alan nari ing atase neraka antakula ing yen to mangan apa nar antakula ing yen to mangan apa nar asara sujudi ing labete sujud payukhrajuna nuli padha dentokake sapa man payukhrajuna nuli padha dentokake sapa man minan nari saking neraka terusane apa fakullu bani adam nggih fakullu bani adam mongko utawi saben-saben anak Adam fakullu bani adam mongko utawi saben-saben anak Adam fakullu bani adam mongko utawi saben-saben anak Adam iku takuluhu mangan ing ibni Adam iku takuluhu mangan ing ibni Adam sapa apa annarun neraka iku takuluhu mangan ing ibni Adam apa annarun neraka illa asara sujudi kejaba ing labete sujud illa asara sujudi kejaba ing labete sujud fayukhrajuna nuli dentokake sapa man payukhrajuna nuli dentokake sapa man minan nari saking neraka payukhrajuna nuli dentokake sapa man minan nari saking neraka qadim tahasau apa maknanya qadim tahasau ya Allah ya Rabbi ya Karim qadim tahasau hale teman-teman gosong qadim tahasau hale teman-teman gosong sapa man qadim tahasau hale teman-teman gosong sapa man qadim tahasau hale teman-teman gosong sapa man payusabu nuli den soake qadim tahasau hale teman-teman gosong sapa man payusabu nuli den soake ngalaihim ing atase man apa maul hayati maul hayah atau banyu penguripan apa maul hayati maul hayah utawa banyu penguripan dadi wong bar ditokne kon rokok dintas manten ngoten terus disoi banyu penguripan maul hayah dadi ben resikne kan gosong-gosongan apa maul hayati banyu penguripan utawa maul hayah payam butunan nuli padha urip sapa man payam butunan nuli padha urip sapa man payam butunan nuli padha urip sapa man kama tambutu kaya oleh urip kama tambutu kaya oleh urip apa al hibbatu wiji utawa habbatu ya kena kama tambutu kaya oleh urip apa al hibbatu utawa al habbatu wiji fi hamilis saili ing dalem gawanane banyu banjir fi hamilis saili ing dalem gawanane banyu banjir fi hamilis saili ing dalem gawanane banyu banjir sumaya fruhu nuling rampungake sumaya fruhu nuling rampungake sapa Allah subhanahu wa ta'ala sumaya fruhu nuling rampungake sapa Allah subhanahu wa ta'ala minal qodoi saking mutusi hukum minal qodoi saking mutusi hukum minal qodoi saking mutusi hukum benal ibadi ing dalam antarane pira-pira kawula benal ibadi ing dalam antarane pira-pira kawula waya baktolan tetep sapa rajulun wong lanang waya baktolan tetep sapa rajulun wong lanang benal jannati ing dalam antarane surga wan nari wa huwa utawi rajul iku akhiru ahlin nari akhire penduduk neraka wa huwa utawi rajul iku akhiru ahlin nari akhire penduduk neraka apane dukhulan mlebune al jannata ing surga muqbilan hale wong kang madhep biwajihi kelawan wajahe rajul awas muqbilan hale wong kang madhep biwajihi kelawan wajahe rajul qibalan nari ing dalem arah-arahe neraka
qibalan nari ing dalam arah-arahe neraka. Fayaqulu nuli ngucap sapa rajul, awas, fayaqulu nuli ngucap sapa rajul, ya Rabbi ing lafat ya Rabbi, ya Rabbi duh pangeran ingsun, ya Rabbi duh pangeran ingsun, isrif mugi ngengokake Tuhan, isrif mugi ngengokake Tuhan, wajihi ing wajah ingsun, isrif mugi ngengokake Tuhan wajihi ing wajah ingsun, anin nari saking neraka. Qad qasyabani teman-teman ngerusak ing ingsun, qad qasyabani teman-teman ngerusak ing ingsun, apa rihuha ambune nar, qad qasyabani teman-teman ngerusak ing ingsun, apa rihuha ambune nar, wa ahraqani lan ngobong ing ingsun, wa ahraqani lan ngobong ing ingsun, apa zakaha molat-molate nar, apa zakaha molat-molate nar, utawa berkobarin nar, apa zakaha molat-molate nar, utawa berkobarin nar. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah, fayaqulu nuli dawuh sapa Allah, dawuh ing lafat hal asaita, hal asaita ana ta kepengin sapa sira, hal asaita ana ta kepengin sapa sira, ing fuila lamun den lakoni, utawa den lakoni, ing fuila lamun den lakoni, info lamun den lakoni apa zalika mengkono-mengkono isrif, awas, info lamun den lakoni apa zalika mengkono-mengkono isrif, bika kelawan sira, bika kelawan sira, antas alani yen to njaluk sapa sira ing ingsun, antas alani yen to njaluk sapa sira ing ingsun, ghaira zalika ing liyane mengkono-mengkono isrif, antas alani ing yen to njaluk sapa sira ingsun, ghaira zalika ing sak liyane mengkono-mengkono isrif. Fayaqulu nuli ngucap sapa rajul, fayaqulu nuli ngucap sapa rajul, la mboten ing lafat la, fayaqulu nuli ngucap sapa rajul ing lafat la mboten, wa izzatika demi mulya Tuhan, wa izzatika demi mulya Tuhan. Fayu'ti nuli paring sapa rajul, fayu'ti nuli paring sapa rajul, Allah azza wa jalla ing Allah azza wa jalla, ma ing perkara, ma ing perkara syaa, ma ing perkara syaa kang karep, syaa kang karep, kang resakake ngono ya, syaa kang resakake utawa kang karep sapa rajul, syaa min ahdin, syaa kang karep sapa rajul, syaa kang karep sapa rajul min ahdin nyatane janji, syaa kang karep sapa rajul min ahdin nyatane janji, wa misakin lan tegese janji, min ahdin nyatane janji, wa misakin lan tegese janji. Fayasrifu nuli ngengokake, fayasrifu nuli ngengokake sapa Allah azza wa jalla, fayasrifu nuli ngengokake sapa Allah azza wa jalla, wajahu ing wajahe rajul, wajahu ing wajahe rajul anin nari saking neraka. Fa idza aqbal, fa idza uqbila, faida uqbila mongko ing dalem nalikane den adepake, faida uqbila mongko ing dalem nalikane den adepake sapa bihi rajul, faida uqbila mongko ing dalem nalikane den adepake sapa bihi rajul ngalal jannati ing atase surga, alal jannati ing atase surga. Ro'a dadi badal, ro'a rupane ro'a, rupane ro'a ningali sapa rajul, rupane ro'a ningali sapa rajul, bahjataha ing indahe jannah, bahjataha ing indahe jannah, bahjataha ing indahe jannah. Sakata mongko meneng sapa rajul, sakata mongko meneng sapa rajul, masya'a ing dalem mongsone ngersakake, masya'a ing dalem mongsone ngersakake, masya'a ing dalem mongsone ngersakake sapa Allah Gusti Allah, masya'a ing dalem mongsone ngersakake sapa Allah Gusti Allah, masya'a ing dalem mongsone ngersakake sapa Allah Gusti Allah, ayaskuta ing yen to meneng sapa rajul, ayaskuta ing yen to meneng sapa rajul, summa qala nuli ngucap sapa rajul, summa qala nuli ngucap sapa rajul, ya Rabbi do pangeran ingsun, ya Rabbi do pangeran ingsun, qadimni dinginake tuan ing ingsun, qadimni dinginake tuan ing ingsun, qadimni dinginake tuan ing ingsun, ainda babil jannati ing dalem sandinge lawang surga, inda babil jannati ing dalem sandinge lawang surga. Fayaqulu nuli dawuh sapa Allah azza wa jalla ing lafat alaisa, alaisa ana ta ora ana apa kelakuan, alaisa ana ta ora ana apa kelakuan iku kot ataita teman-teman paring sapa sira, alaisa ana ta ora ana apa kelakuan, alaisa ana ta ora ana apa kelakuan iku kot ataita teman-teman paring sapa sira, al muhuda ing janji, al muhuda ing janji, ing pira-pira janji nggih, al muhuda ing pira-pira janji, wal mawasiqa lan tegese pira-pira janji, wal mawasiqa lan tegese pira-pira janji, alatas ala ing yen to ora njaluk sapa sira, alatas ala ing yen to ora njaluk sapa sira, ghairal ladzi ing sakliyane perkara, ghairal ladzi ing sakliyane perkara, kumta kang wis ana sapa sira, kumta kang wis ana sapa sira, iku sa'alta njaluk sapa sira ing alladzi, kumta kang wis ana sapa sira iku sa'alta njaluk sapa sira ing alladzi. Fayaqulu nuli ngucap sapa rajul,
ya Rabbi do pangeran ingsun la aku ora ana sapa ingsun iku asko khalqika luweh cilakane makhluk tuan iku asko khalqika luweh cilakane makhluk tuan fayaqulu nuli dawuh sapa Allah fama ngasaita ing lafat fama ngasaita fama mongko ing apa ngasaita kepengin sapa sira fama mongko ing apa ngasaita kepengin sapa sira in o tita lamun den paringi sapa sira in o tita lamun den paringi sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono qaddimni awas in o tita lamun den paringi sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono qaddimni iku Allah tasala yen to ora njaluk sapa sira ghairahu ing liyane dzalik iku Allah tasala yen to ora njaluk sapa sira ghairahu ing liyane dzalik fayaqulu nulung ngucap sapa rajul ing lafat ya Rabbi do pengiran ingsun la mboten wa izzatika demi mulya tuwan la as'alu ora nyuwun sapa ingsun ghaira dzalika ing sak liyane mengkono-mengkono qaddimni awas ghaira dzalika ing sak liyane mengkono-mengkono qaddimni fayati nuri aweh utawa paring sapa rajul fayati nuli paring sapa rajul rabbahu ing pangirane rajul ma ing perkara sa'a kang ngersakake sapa Allah ing ma Rabbahu ing pangeran rajul ma ing perkara sa'a kang ngersakake sapa Allah ing ma min ahdin nyatane janji wa misakin lan tegese janji fayuqaddimuhu nuli ngajokake sapa Allah ing rajul ila babil jannati maring lawang surga fayuqaddimu nuli ngajokake sapa Allah ing rajul ila babil jannati maring lawang surga faida balagha mongko ing dalem nalikane wus tumeka sapa rajul babaha ing lawange jannah awas baba ing lawange jannah Paro'a mongko ningali sapa rajul zahrataha ing indahe jannah wamalan perkara fiha kang tetep ing dalem jannah minan naudrati nyatane pemandangan wasururi lan kebungan atau kebahagiaan wasururi lan kebungan fasakata nuli meneng sapa rajul masya'a ing dalem mangsane ngersakake mane masdariyah dzarfiyah masya'a ing dalem mangsane ngersakake sapa Allah Gusti Allah ayaskuta ing yen to meneng sapa rajul fayaqulu nuli ngucap sapa rajul ing lafat ya Rabbi do pangeran ingsun adkhilni mugi nglebokake tuan ingsun al jannata ing surga fayaqulu nuli dawuh sapa Allah azza wa jalla ing lafat wayhaka kerusaan sira ya bena Adam he ibnu Adam utawa he manusa gawa utawi suwi-suwi kang agung iku agdaraka nyidraake apa ma ing sira alaisa ana ta ora ana apa kelakon iku kot watita teman-teman den paringi sapa sira al-huda ing pira-pira janji wal mawasiq lan pira-pira tidak atoita nggih iku kot atoita teman-teman paring maklum ya iku atoita teman-teman paring sapa sira al-huda ing pira-pira janji wal mawasiq lan tegese pira-pira janji Allah tasala ing yen ora njaluk sapa sira ghairal ladzi ing sakliyane perkara u'tita kang den paringi sapa sira ing alladzi Fayaqulu nuli ngucap sapa rajul ya Rabbi do pangeran ingsun la taj'alni ampun dadosake tuan ingsun asqa khalqika ing luweh cilakane makhluk tuan fayadhaku nuli ridho makna awale guyu tapi iki makna murate ridho fayadhaku nuli ridho sapa Allah azza wa jalla minhu maring rajul fayadhaku nuli ridho sapa Allah azza wa jalla minhu maring rajul summa ya'danu nuli ngidini
sumaya dan nulingi dini sapa Allah Gusti Allah lahu maring rajul fi dukhulil jannati ing dalem mlebu surga fayaqulu nuli dawuh sapa Allah awas fayaqulu nuli dawuh sapa Allah dawuh ing lafat tamanna ngarep-ngarep sira tamanna ngarep-ngarep sira tamanna ngarep-ngarep sira faya tamanna nuli padha nuli ngarep-ngarep sapa sajenenge rajul faya tamanna nuli ngarep-ngarep sapa rajul hatta idang qata'a sehingga endal nalikane dadi putus hatta idang qata'a sehingga endal nalikane dadi putus apa umniyatuhu harapane rajul hatta idang qata'a sehingga endal nalikane dadi putus apa umniyatu harapane rajul qala mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla dawuh ing lafaz zid nambano sira min kada saking mengkene harapan min kada saking mengkene harapan wa kada lan mengkene harapan aqbala rupane aqbala madhep yudzakiruhu hale ngelingake ing rajul sapa rabbuhu pangerane rajul iku ono aqbala ono yudzakiru iku tanazuk. Jadi ada dua ngambil tapi makmulnya satu, makmulnya yaitu apa rabbuhu. Jadi fangile sitok tapi fingile loro. Aqbala rupane madhep yudzakiru hale ngelingake ing rajul sapa rabbuhu pangerane rajul hatta idan tahat sehingga ing dalem nalikane wis tutuk bihi kelawan rajul apa al amaniyu piro-piro harapan hatta idan taat sehingga indal makan ustutuk bihi kelawan rajul apa al amaniyu piro-piro harapan qala mongko dawuh sapa Allah dawuh ing lafat lakadzalika laka iku tetep kedue sira dalika utahe mengkono-mengkono perkara kang den jaluk ngono laka iku tetep kedue sira dalika utahe mengkono-mengkono perkara kang den jaluk laka iku tetep kedue sira dalika utahe mengkono-mengkono perkara kang den jaluk wa misluhu utawi sepadane dalik iku ma'hu sartane dalik wa an Abi Sa'id dan riwayatake saking Sayyidina Abi Sa'id apa inni samitu lafat inni samitu ini saat temen ingsun iku samitu ngrungu sapa ingsun ing Kanjeng Nabi awas ini saat temen ingsun iku samitu ngrungu sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat lakadzalik laka iku tetep kedue sira dalika utahe mengkono-mengkono surga utawa jannah wa asyaratu amsalihi lan 10 pira-pira padane dalik wa asyaratu amsali lan 10 pira-pira padane dalik wah 20 menit suwi bae saiki nerangno tentang temeriku wong mukmin iku ibnu Adam iku mlebu neraka terus dintas. Masa wis dintas temeriku nyuwun ya Allah Gusti kula nyuwun dilebetne teng surga. Masa wis dipepetne surga ya Allah Gusti jenengan kula jenengan ketok-ketokne kula teng surga. Intine napa? Setiap orang-orang yang pernah mengakui Allah sebagai Tuhan iku pasti dimasukkan surga. Mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa sing temeriku niku wis tahu selama uripe ngakoni bahwa Gusti Allah pangeran iku mesti dilebokne surga cuma kaceke ya ana sing ning kono wong iku diumbah dhisik ning neraka. Tapi engko bakal tetep dintasno. Nah niku ngoten. Wan Abi Bakrin As-Siddiq lan den riwayatake saking Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq. Wan Abi Bakrin As-Siddiq lan den riwayatake saking Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa annahu saat temen Abi Bakar As-Siddiq iku kala dawuh sapa Abi Bakar As-Siddiq pokok kula tak waca cepet iku kala dawuh sapa Abi Bakar As-Siddiq iki wis kelihatan iki bledekan iki wis malam 15 wis iku kala dawuh sapa Abi Bakar As-Siddiq li Rasulillah maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam alimni kula aturi mulang tuan ing ingsun dongaan ing donga adau kang donga sapa ingsun bihi kelawan donga fi sholati ing dalem salat ingsun qala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafaz qulillahumma ngucap sapa sira Allahumma inni dalam tu nafsi ing lafaz
Allahumma inni dalam tu nafsi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat qulillahumma. Qul ngucap sapa sira Allahumma ing lafat Allahumma duh Gusti Allah ini sak temen ingsun iku dalam tu dolim sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun dulman kelawan penganiaya kasiron kang akeh wala yaghfiru lan ora bisa ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa ila anta kejaba Tuhan faghfir mongko mugi ngapura Tuhan li maring ingsun maghfiratan kelawan pangapura minidika saking ngersa Tuhan warhamni lan mugi melasi Tuhan ing ingsun innaka sak temene Tuhan anta ya Tuhan iku al-ghafurud kang akeh ngapurane ar-rahimu tur kang akeh walase ar-rahimu tur kang akeh walase wa an Ibnu Abbas lan den riwayatake saking Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu apa anna rafa sauti sak temene banterake swara apa anna rafa sauti sak temene banterake swara bidzikri kelawan zikir haina yang sorifu ing dalem nalikane bubaran haina yang sorifu ing dalem nalikane bubaran utawa barbaran ngene ya kene aina yang sarifu ing dalem nalikane bubaran sapa annasu pira-pira menungso minal maktubati saking salat fardu iku kana awas kobare ana iku kana ana apa rafa saut iku kana ana apa rafa saut iku ngalangati Rasulillah iku kobare kana iku ngalangati Rasulillah ing dalem zamane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika riwayat Sayyidina Ibnu Abbas banterno swara ketika zikir sak bare salat iku sudah terjadi sejak zamane Kanjeng Nabi. Makanya pas zikiran la ilaha illallah la ilaha iku nek iso dibanterno. Nek pamane kok kita gak anu dibanterno nggih. Niatannya bukan gimana-gimana. Yo ngamale hadis iki nomor 2 napa nyenengno wong sing wis daftar fidak. Loh, wong sing wis daftar fidak teng mriki niku seneng ketika teng mriku napa pas waya fidaan rame la ilaha illallah la ilaha illallah muar. Mergo napa wah alhamdulillah aku wis daftar fidak teng mriku niku napa sing wong-wong dora rame fidaan la ilaha illallah. Niku ngoten nyenengno sing fidaan. Makane biasane nek wong sing daftar fidaan ngoten ya. Misal ki mau koyo Pak Yai Hakim kan daftar fidaan. Niku kan nggih enten. Mungkin sesuk si daftar sapa meneh mungkin nggih enten. Wonge ning kono dadi yo ngrasakno marem ketika teng mriku niku jelal pas waya fidaan do banter-banteran. Nah niku yo ngamalnya hadis niki juga nomor 2-nya ngamalnya hadis yaitu apa? Ketika kita itu membahagiakan orang lain maka Allah menciptakan 70 malaikat sejak itu dan 70 malaikat tersebut memintakan ampun kepada kita sampai hari kiamat. Ketika dhewe iku bahagiane wong liya nyenengno wong liya. Dan contoh muni la ilaha illallah iku nyenengno wong liya. Barang. Pun. An Abdullah bin Umar. An Abdullah bin Umar den riwayatake saking Sayyidina Abdullah bin Umar. Yaqulu hale dawuh sapa Abdullah bin Umar. Dawuh ing lafaz sami'tu. Sami'tu rungu sapa ingsun. Rasulullah ing utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafaz kullukum ra'in. Kullukum utahe saben-saben sira kabeh. Kullukum utahe saben-saben sira kabeh iku ra'in wong kang ngreksa. Kullukum utahe saben-saben sira kabeh iku ra'in wong kang ngreksa. Kadang dimaknani pemimpin. Kullukum utahe saben-saben sira kabeh iku ra'in wong kang ngreksa. Wa kullukum utahe saben-saben sira kabeh iku mas'ulun den takoni. Wa kullukum utahe saben-saben sira kabeh iku mas'ulun den takoni ngan ra'iyatihi saking rakyate kul. Ngan ra'iyatihi saking rakyate kul. Setiap orang ini, setiap kamu sekalian itu pemimpin dan akan ditanyai nanti dimintai pertanggungjawaban. Oke, adewe dadi pemimpin ditakoki pertanggungjawaban. Wal imamu al imamu utawi imam utawa pemimpin, al imamu utawi pemimpin iku ra'in wong kang ngreksa. Al imamu utawi pemimpin iku ra'in wong kang ngreksa. Al imamu utawi pemimpin iku ra'in wong kang ngreksa wa mas'ulun lan iku kang den takoni khabar sani khabar kedua wa akhbaru bisni abi aksara ngan wahidin kaum syaratun suara wa mas'ulun iku kang den takoni ngan ra'iyati saking rakyate imam dadi pemimpin di besok ditakoni dadi pengurus ning kono tanggung jawab apa gak dadi pribadatan ning kono tanggung jawab apa gak dadi keamanan ning kono tanggung jawab apa gak iku besok bakal ditakoni kabeh lho niku napa sing tanggung jawabne Pak lho akeh. Nah niku nggih dadi pengurus dadi pemimpin apapun pasti dimintai pertanggungjawaban. Makanya sing hati-hati. Mungkin kita bisa menjadi pemimpin itu bisa lolos ketika
dimintai pertanggungjawaban dunia tapi belum tentu lolos ketika dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat. Jadi pemimpin, jadi ketua pondok itu saiki mungkin iso diminta pertanggungjawaban saka gurune, saka bose, iku sik iso jawab, Pak. Niki ngeten sik iso alasan. Tapi nek wis besok nek wis dina kiamat al yauma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum ma kanu yaksibun. Cangkeme dibingkem, tangane muni, sikil dadi seksi. Neng kono wong iku wis ra iso beralibi. Lah, saya beralibi wis kan besok nang akhirat. Besok kowe dhisik dadi ketua pondok. Tanggung jawabmu piye? Kula pun nata tenanan heleh bullshit ndi jajal. Nek ning donya sik iso Pak, ada berkilah, tapi ketika nanti di akhirat wah, lha iku. Di pengurus pondok bareng kudu tanggung jawab. Dadi awake dhewe dadi pemimpin tanggung jawab. Dadi bagian peribadatan tugasnya apa, dadi keamanan tugasnya apa, dadi kebersihan tugasnya apa, dadi bendahara tugasnya apa, dadi sekretaris tugasnya apa, iku ana tugasnya dhewe. Makanya wong iku kudu ngerteni tugasnya dhewe, dadi ben iso tanggung jawab neng minimal tugasnya dhewe. Lah kadang dadi manusa sing rada nganyelno ya iku apa? Ora gelem tanggung jawab, nggo isone jawab tapi gak gelem nanggung. Isone jawab tapi gak gelem nanggung. Lah makanya iku ya kurang mutu. Oh alah nggih, niku monggo. Nggih. Baik, niku nggih makane teng mriku ya tanggung jawab dadi pemimpin. Makane kula dhewe wis ngendikane Kanjeng Nabi ayyuma walin mata ghassan li ra'iyatihi haramallahu alaihi jannah. Seorang pemimpin yang di situ iku apa? Sering menipu rakyatnya, sering membohongi rakyatnya, sering memelokoto rakyatnya, maka Allah menghalang-halangi orang tersebut nanti masuk surga. Nah, itu makanya dadi pemimpin itu kudu sing tanggung jawab. Niku nggih. Warrajulu utawi wong lanang, warrajulu utawi wong lanang iku ra'in, wong kang reksa. Warrajulu utawi wong lanang iku ra'in, wong kang reksa fi ahlihi ing dalem keluargane rajul, fi ahli ing dalem keluargane rajul. Dadi wong lanang iku kudu tanggung jawab. Wa utawi rajul, wa utawi rajul iku mas'ulun bakal den takoni, wa utawi rajul iku mas'ulun bakal den takoni ngan ra'iyati saking rakyate rajul. Iku mas'ulun bakal den takoni ngan ra'iyati saking rakyate rajul. Rakyate maksudnya apa? Bojone. Makane nek cara wong basa kramane bojo niku napa? Basa kramane rakyat. Rakyat jenengan pundi kok mboten derek? Oh, tesih teng pondok. Lah griyane pundi lho aduh kok. Iku rakyat. Nek adik basa kramane napa adik? Rai. Nah. Raine jenengan pundi ya? Lho niki pun kula beto. Rai nggih itu rai. Tapi rai ini ora apa-apa. Nah niku. Jadi ketika dadi wong lanang mungkin besok tanggung jawab lho, dadi wong lanang-lanang iku tanggung jawab ning bojo-bojo besok. Makanya teng mriku ana ning Qur'ane bi qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudwan nas wal hijara wa tadlil. Jogonen keluargamu sangka neraka. Dadi wong lanang besok semisal nyuwun sewu enek wong wadon rapatek pokro gak gelem manut aturannya agama, mungkin sing bagian orang laki-laki juga dimintai tanggung jawab suamine. Wal mar'atu ta wadon iku ra'iyatun, wong kang reksa wal mar'atu ta wadon iku ra'iyatun wong kang reksa fi baiti zaujiha ing dalem omahe bojo lanange mar'ah. Wal mar'atu ta wadon iku ra'iyatun wong kang reksa fi baiti zaujiha ing dalem omahe bojo wadone mar'ah. Wa mas'ulatun lan iku kang den takoni, wa mas'ulatun lan iku kang den takoni ngan ra'iyatiha saking rakyate mar'ah. Wal khadim utawi juruladen, wal khadim utawi juruladen. Wal khadim utawi juruladen iku ra'in wong kang reksa fi mali sayyidi ing dalem bondone gustine khadim, fi mali sayyidi ing dalem bondone gustine khadim. Wa mas'ulun lan iku kang den takoni, wa mas'ulun lan iku kang den takoni ngan ra'iyati saking rakyate khadim, ngan ra'iyati saking rakyate khadim, maksudnya rakyat mriki tanggung jawab. Ngan ra'iyati saking rakyate khadim. Qala dawuh sapa? Abdullah bin Umar, awas. Qala dawuh sapa Abdullah bin Umar dawuh ing lafat wa hasibtu lan nyono sapa ingsun ing sak temene kelakuan iku kot qala teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi iku kot qala teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat warrajulu ra'in warrajulu ta wong lanang iku ra'in wong kang reksa iku ra'in wong kang reksa fi mali abihi ing dalem bondone bapake
rajul fi mali abi ing dalem bondone bapake rajul wa mas'ulun lan iku kang den takoni ngan ra'iyati saking rakyate rajul wa kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku ra'in wong kang reksa wa mas'ulun lan iku kang den takoni ngan ra'iyati saking rakyate kullukum. An Anasin den riwayatake saking Sayyidina Anas yaqulu hale dawuh sapa Sayyidina Anas yaqulu hale dawuh sapa Sayyidina Anas dawuh ing lafat kana ana sapa Kanjeng Nabi kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idas sadda ing dalem nalikane banget apa al abartu adem idas sadda ing dalem nalikane banget apa al abartu adem bakaro mongko meruput sapa Kanjeng Nabi bakaro mongko meruput sapa Kanjeng Nabi bis sholati kelawan salat bisolati kelawan salat wa idza sadda lan ing dalem nalikane banget wa idza sadda lan ing dalem nalikane banget apa al harru adem wa idza sadda ing dalem nalikane banget apa al harru panas wa idza sadda ing dalem nalikane banget apa al harru panas abroda mongko ngakhirake abroda mongko ngakhirake sapa Kanjeng Nabi abroda mongko ngakhirake sapa Kanjeng Nabi bis sholati kelawan salat yakni ngresakake sapa Sayyidina Anas al jum'ata ing salat Jumat yakni ngersakake sapa Sayyidina Anas al jum'ata ing salat Jumat ngan Jabir bin Abdillah den riwayatake saking Sayyidina Jabir bin Abdillah qaula dawuh sapa Sayyidina Jabir bin Abdillah dawuh ing lafaz jaa teka sapa rajulun wong lanang wan nabiyyu hale utahe Kanjeng Nabi iku yaktubu khutbah sapa Kanjeng Nabi wan nabiyyu hale utahe Kanjeng Nabi iku yaktubu khutbah sapa Kanjeng Nabi Anasa ing pira-pira menungso yaumal jumuati ing dalem dina Jumat faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi asolaita ana ta salat sapa sira ya fulanu he fulan asolaita ana ta salat sapa sira ya fulanu he fulan faqala nuli ngucap sapa rajul ngucap ing lafaz la dereng qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafaz kum ngadeka sapa sira farka nuli salata sapa sira kum ngadeka sapa sira farka nuli salata sapa sira temriku napa ketika khutbah niku masih boleh salat tahiyatul masjid tapi kon cepet. An Anas bin Malik den riwayatake saking Sayyidina Anas bin Malik qala dawuh sapa Sayyidina Anas bin Malik dawuh ing lafaz asobat ngenani annasa ing pira-pira menungso apa sanatun paceklik awas annasa ing pira-pira menungso apa sanatun paceklik apa sanatun paceklik nah sanatun maknanya awal tahun tapi apa sanatun paceklik ala ngati Nabi ing dalem mongsone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fabaina mangko ing dalem siji wektu an Nabi utahe Kanjeng Nabi fabaina mangko ing dalem siji wektu an Nabi utahe Kanjeng Nabi iku yaktubu khutbah sapa Kanjeng Nabi fi yaumil jum'ati ing dalem dina Jumat Koma mongko ngadeg sapa Arabiyun wong Arabi utawa wong alasan. Koma mongko ngadeg sapa Arabiyun wong Arabi utawa wong alasan utawa wong Bedui. Wong dalaman. Faqala nuli ngucap sapa Arabi ing lafaz ya Rasulullah do utusane Allah halaka wis rusak. Apa almalu bondo. Waja'an lan luwe apa al-ayalu pira-pira batih. Waja'alan luwi apa alangnya lu pira-pira batih fad'u mongko ndonga tuan Allah ing Gusti Allah lana krana kita farafa nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing asta lorone Kanjeng Nabi wa manara lan ora weruh sapa kita fisama ing dalam langit wa manarolan ora weruh sapa kita fisama ing dalam langit qazatan ing mendung fawalladzi dumidzat nafsi utawi awak ingsun iku biati enek kange ya dadi apa dadi nafsi kang utawi awak ingsun iku biati ing dalam kekuasaane alladzi nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi ing dalem kekuasaane alladzi wa ma wadongaha ora nyelehake sapa Kanjeng Nabi ing yadaihi hatta saro sehingga gumelar apa ashabu mendung
Sahab iku kadang mendung kadang mega. Amsalal jibali hale piro-piro padane piro-piro gunung. Amsalal jibali hale piro-piro padane piro-piro gunung. Hale piro-piro padane piro-piro gunung. Semalam yang zil nuli orang mandap sapa Kanjeng Nabi. Semalam yang zil nuli orang mandap sapa Kanjeng Nabi. Ngan mimbarihi saking mimbari Kanjeng Nabi. Ngan mimbari saking mimbari Kanjeng Nabi. Hatta roa itu sehingga ningali utawa weruh sapa ingsun. Hatta roa itu sehingga weruh sapa ingsun alma toro ing udan. Almataro ing udan yataja daru hale temurun apa mator yataja daru hale tumurun apa mator ngala lihyatihi ing atase jenggote Kanjeng Nabi yataja daru hale tumurun apa mator ngala lihyati ing atase jenggote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pamutirna nuliden udani sapa kita. Pamutirna nuliden udani sapa kita. Pamutirna nuliden udani sapa kita. Yaumana ing dalem dina kita. Pamutirna nuliden udani sapa kita. Yaumana ing dalem dina kita. Dzalika rupane mengkono-mengkono yaumana. Dzalika rupane mengkono-mengkono yaumana. Wa minal ghadi lan ing dalem dina sesuk. Wa minal ghadi lan ing dalem dina sesuk. Wa badal ghadi lan ing dalem sause sesuk. Wa minal ghadi lan ing dalem dina sesuk. Wa badal ghadi lan ing dalem sause sesuk. Walladzi lan dina yalihi kang ngiri apa alladzi ing al-ghadi. Walladzi lan dina yalihi kang ngiri apa alladzi ing al-ghadi hatal jumuati sehingga dina Jumat sehingga dina Jumat al-ukhra kang weneh wa qamalan ngadeg sapa dalikal arabiyu mengkono-mengkono wong bedui utawa wong alasan wa qamalan ngadeg sapa dalikal arabiyu mengkono-mengkono wong bedui utawa wong alasan utawa bedui wong pedalaman Jawa wetan ngono lho. Aku kala utawa ngucap sapa Anas. Oh, apa karo dadi apa gak gampang gak keruan terus mriko apa kendel ngoten lho. Iku ngerti sabun. Loh, sabun buat apa ini sabun ini? Wah. Iku. Aku kala utawa dawuh sapa Anas. Anas bin Malik dhuwur. Aku kala utawa dawuh sapa Anas dawuh ing lafat ghairuhu. Ngadeg sapa liyane Arabi. Aku kala utawa dawuh sapa Anas ing lafat ghairuhu maknane ngadeg sapa liyane Arabi. Faqala nuli ngucap sapa ghairuhu ing lafat ya Rasulullah. Tahadama dadi roboh utawa ambruk utawa roboh apa albina bangunan wa ghariqalan kerem apa almalu bondo. Pada'u mongko ndonga sapa tuan Allah ing Allah lana krana kita farafanuling ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing astalorone Kanjeng Nabi waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat Allahumma Gusti Allah hawalaina mugi nurunake udan manane dawa ya Allahumma Gusti Allah hawalaina mugi nurunake udan sapa tuan ing dalem kiwa tengen kita. Hawalaina mugi nurunake udan sapa tuan ing dalem kiwa tengen kita. Walang alaina lan ampun nurunake udan. Walang alaina lan ampun nurunake udan melarat ing atase kita. Walang alaina lan ampun nurunake udan melarat ing atase kita. Pama yusiru nuli ora isyara sapa Kanjeng Nabi. Pama yusiru nuli ura isyarah sapa Kanjeng Nabi biadi kelawan astane Kanjeng Nabi ilana khiyatin maring pejajahan minas sama saking langit ilang farajat kejaba dadi kabuka apa nahiyah wasorot lan dadi apa Madinatu kutha iku mislal jaubati madani bolongan wasalalan mili apa alwadi jurang konatu rupane jurang syahron ing dalam sebulan walam yajik lan ora teka sapa ahadun wong suci min nahiyatin saking pejajahan illa hadasa kejaba cerita-cerita sapa ahad bil jaudi kelawan udan deres hadis ini nerangno tentang yaiku apa pada suatu waktu ayo terbahasa Inggrisnya apa one time
Sometime ya, sometime. Apa? Pada suatu hari teng mriku niku Mekah iku Madinah nggih. Madinah niku teng mriku niku napa suwi ora udan. Tuwangu mboten Jawa. Terus manten ngoten napa pas wayah Kanjeng Nabi khutbah. Pas wayah Kanjeng Nabi khutbah dina Jumat niku ana sahabat wong Arabi tadi, wong Arabi, wong Bedui, wong pedalaman. Wayah Kanjeng Nabi khutbah niku jujuk maju. Nyun sewu Kanjeng Nabi. Kula badhe lapor. Pas wayah Kanjeng Nabi khutbah ya. Manten ngoten kan kula pernah cerita niki tapi tak baleni meneh. Pas niku terus mantan-mantan niki Kanjeng Nabi sik khotbah nek wong Arabi matur Kanjeng Nabi nyun sewu Kanjeng Nabi kedap niki kok mboten dangu banget mboten Jawa. Niku napa? Luwe tiang-tiang niku kekeringan. Terus teng mriku tumbuh-tumbuhan niku juga tidak tumbuh. Tumbuh-tumbuhan juga tidak tumbuh. Nah niku pripun Kanjeng Nabi? Jenengan dongakne teng Gusti Allah kersane diparingi Jawa. Iku kan mergo napa? Kan rapate adab secara ndore kan koyo gak pate adab mergo Kanjeng Nabi sik khutbah ujug-ujug dilapori babagan jaluk udan. Matur Kanjeng Nabi langsung donga menengadahkan tangan langsung sret ngeten donga njaluk udan. Langsung udan Pak deres. Sampai seminggu utuh ra mandeg blas. Manten-manten sing Arabi sampai Jumat ke depannya lagi, sampai Jumat depannya manten-manten Arabi ku pas wayah khutbah meneh. Pas wayah khutbah meneh iku Arabi matur Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Niki jenengan minggu kemarin dongakno kersane Jawa, lha niku Jawa kenemenan Kanjeng Nabi nggih mboten ngoten juga. Niku sampai terus temeriku malah omah-omah do ambruk. Lha nggih mau omah jaman dhisik kan wong Arab niku kan dari napa pelepah kurma barang ngoten niku. Omah-omah do ambruk, terus temeriku hayawan-hayawan do mati. Dan niki pripun Kanjeng Nabi? Iku pas sampai seminggu ke depan, sampai banjir, sampai banjir. Mantan-mantan Kanjeng Nabi langsung mengadahkan tangan lagi, Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah turunkan hujan di sekeliling-keliling kami, yaitu apa? Semisal ada yang melaten di sekeliling maten, yaitu semisal teng Selambur atau teng pokok sekeliling ade. Walang alaina, lan jangan engkau turunkan hujan kepada kami ya Allah, hujan yang di situ dapat membahayakan kami. Nah, iki donga iki Allahumma hawalaina wa alaina kena nggih nyiwer udan. Iku sing maksur saka Kanjeng Nabi donga niki Allahumma hawalaina wa alaina. Diwaca pas wayah udan numpak motor udan terus diwaca wis minimal ben gak deres. Mau berarti waktu ndak tahu terus. Lah nek carane nyiwer liya ya enek. Ya niku ngoten. Carane nyiwer Allahumma hawalaina wala alaina. Makane ngeten nggih. Zaman dhisik niku sik penak. Zaman dulu niku wong niku penak ketika ada masalah nopo langsung lapor Kanjeng Nabi, langsung donga sret ngeten langsung keturutan, Pak. Lah zaman saiki kan dhewe niku kan wah ora koyo-koyo mboten uman ora kebagian doane Kanjeng Nabi koyo-koyo. Tapi asline sik kebagian. Lho saiki kan wong iku iso njaluk donga ning kiai tok tapi, kiai nang ulama. Tapi aslinya ada iki yo sik uman dongane Kanjeng Nabi, mandine dongane Kanjeng Nabi. Ada sik bagian yaiku apa salah sijine sing sapa wonge gelem nglakoni salat qobliyah ngasar 4 rakaat iku didongakno Kanjeng Nabi muga-muga wong sing nglakoni salat ngasar qobliyah ngasar 4 rakaat iku diwelasi karo Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi dongane rahimallahu imro'an ya Allah sholat arbangan qoblal asri. Ya Allah jenengan welasi tiang-tiang umat kula sing temriku napa salat qobliyah ngasar 4 rakaat. Iku mambu dongane adike Kanjeng Nabi dhewe. Iku isuk gak turu iku mambu dongane Kanjeng Nabi. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah jenengan paringi barokah, jenengan paringi kebagusan, kebaikan yang sangat banyak kepada umat-umat saya Gusti sing temriku niku ketika pagi, sing ora turu. Nah, babar subuh jatuh. Ani Ibnu Umar dan riwayatake saking Sayyidina Ibnu Umar qala dawuh sapa Ibnu Umar dawuh ing lafaz qala nabiyyu. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lana maring kita lama raja ing dalam semangsane Bali. Lama raja ing dalam semangsane Bali minal azab sapa Kanjeng Nabi. Lama raja ing dalam semangsane Bali sapa Kanjeng Nabi. Lama raja ing dalam semangsane Bali sapa loncat. An Abdillah Umar dan riwayatake saking Sayyidina Abdullah bin Umar. An Abdillah bin Umar dan riwayatake saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Apa anna Rasulullah sak temene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi. Iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi qabla dzuri ing dalem sadurunge salat dzur. Qabla dzuri ing dalem sadurunge salat dzur. Rakaataini kelawan rong rakaat. Rakaataini kelawan rong rakaat wa ba'daha lan ing dalem sause zuhur wa ba'dalan ing dalem sause zuhur
rakaataini kelawan rong rakaat, wa badal maghrib lan ing dalem sause maghrib rakaataini fi baiti ing dalem-daleme Kanjeng Nabi, fi baiti ing dalem-daleme Kanjeng Nabi, wa badal isya'i rakaataini wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi kula yusolli ora salat sapa Kanjeng Nabi ba'dal jumuati ing dalem sause salat Jumat, ba'dal jumuati ing dalem sause salat Jumat hatta yang syarifa sehingga bubaran sapa Kanjeng Nabi, hatta yang syarifa sehingga bubaran sapa Kanjeng Nabi, fayusolliya nuli salat sapa Kanjeng Nabi, fayusolliya nuli salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat, iku salat rawatib sing muakkad niku. Tapi ada mengke sing faedah-faedah lintune yaiku apa? Salat subuh, salat qobliyah subuh dilakoni temenanan. Iku hadisnya juga sahih. Salat subuh qobliyah subuh mungkin macane napa? Macane rakaat pertama baca alam nasroh, rakaat kedua baca alam taro kaifa. Niku diwaca. Sing sapa wonge temriku salat qobliyah subuh, rakaat pertama membaca alam nasroh, rakaat kedua membaca alam taro, jika punya musuh maka musuhnya tidak akan mampu menyerang kita. Intinya tidak mampulah untuk menyerang AEDW. Terus kedua napa? Dikersakno ora loro dina iku. Dikersakno ora loro. Makanya perlune AEDW yo ben sehat. Terus sakbare maca subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah diwaca ping 100 ben apa? Ben donya niku nggodak awake dhewe, ora awake dhewe sing nggodak donya. Lha iki nggih. Iku diwaca. Bar qobliyah subuh. Iku hadisnya juga ning Bulughul Maram insyaallah ada. Diwaca subhanallah bihamdi subhanallahil astagfirullah sakbare qobliyah subuh ben apa ade dadi manungsa iku ben dadi wong sing digodhak donya ora kok manungsa nggodhake donya. Wenang pas ya Allah pas wae butuh jelalah ono pas wae butuh jelalah ono iku menak Pak. Iku men dadi donya sing ngetet ade kok ade ngetet donya mbok. Mboten. Iku qobliyah subuh. Qobliyah subuh faedahe gede banget. Makanya rakaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat fajar yaitu qobliyah subuh lebih utama, lebih baik daripada dunia seisinya. Mergo napa? Temriku sakbare qobliyah subuh ada amaliyah saka Kanjeng Nabi maca subhanallah bihamdi subhanallah astagfirullah ping 100. Engko ben dikersakno dadi wong sing ning kono digodhak donya ora kok nggodhaki donya terus. Dadi wong godhok donya menak, Pak. Menak dadi wong digodhok donya ya. Dadi duit sing ngetetake dhewe, ora kok dhewe ngetetne duit. Wong babakan duit bingung. Wis pokoknya sak mlaku-mlakune sementing apa amaliyah-amaliyah ngoten niku dilakoni insyaallah lah insyaallah. Iku hadis lho, hadis. Oke kok temriku dawe ulama utawa dawe atok mboten tapi iku hadis nggih. Iku diwaca qobliyah subuh, maca alam nasroh, alam taro ben ora gampang kena loro. Terus temriku napa nek duwe musuh-musuhe ben gak mampu nyerang awake dhewe. Intine apa? Musuh iku gak mampu lah ngalahno awake dhewe. Gak kontal. Ora babak lah, ora kontal. Terus bar ngoten maca subhanallah bihamdi subhanallah astagfirullah ben muga sampai tuwek donya sing ngetet awake dhewe ngoten. Donya ngetet awake dhewe enak ditetne donya yo. Lah niku mangke salat subuh. Engko salat zuhur 4 rakaat, qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat iku sing hurum akad tapi ono hadise juga ning bidaya iku. Kulo sering kandha bola-bali nek iso dilakoni nggih. Dilakoni. Iku ono pitung sing sapa wong nglakoni qobliyah zuhur 4 rakaat. Ba'diyah zuhur 4 rakaat maka Allah temriku napa ada 70.000 malaikat mendoakan orang tersebut memintakan ampun sampai malam hari. Ono 70.000 malaikat Pak ket zuhure mau sampai bengi iki. Menak ta mboten menak. Qobliyah ngasar 4 rakaat ben mambu dongane Kanjeng Nabi nate donga ya Allah jenengan welasi tiang-tiang umat kula sing temriku napa purun nglampahi qobliyah ngasar 4 rakaat. Itu dilampahi. Sing subuh barang itu dilampahi. Dipeksa subuh barang dipeksa qobliyah. Diluk qobliyah subuh niku diluk. Jadi ben ya Allah, nggih. Dadi ben awake dhewe mau sampai tuwek iki gak kok dadi wong duwe agama ning kono iku terus dikalahno karo donya ae ngoten niku. Kalahno karo donya wae. Nah, sering kandha bola-bali donya iku kaya bayangan. Donya kaya bayangan nek ade gumodhak malah ora kenek, tapi nek ade pokok mlaku ngoten ya ngetet-ngetet dhewe, bayangane ngetet-ngetet dhewe, donya kaya bayangan. Iku ngoten. Penting ya tetep duwe pribadi zuhud, duwe donya akeh tapi tetep pribadi zuhud. Ya nyanding donya sing akeh tapi temriku ora seneng.
kanggo perjuangan Islam, kanggo perjuangan agama. Donya ini digunakne kanggo ngoten niku. Ya carane ben piye, Pak? Mumpung iki dadi manusa nggih awake dhewe yo. Mumpung awake dhewe niku dadi bocah, dadi wong sing temriku durung ana kewajiban nafkah. Nggih. Iku apa carane? Yo iku lah babakan amalia-amalia sing temriku nggih nglancarno rezeki. Niku diwaca. Diamalno. Diamalno. Lah mengke jenenge wong iku nek wong nglakoni amalia-amalia wiridan-wiridan ngoten niku padha karo wong nandur. Lah mengke mbok suatu saat mengko garek ngunduh. Nah niku bendina dilakoni istiqomah qobliyah subuh. Iku terus dilakoni napa? Maca subhanallah bihamdi sunatin astagfirullah. Donya ben ngetut iku hadis. Niku hadis. Kaya wakingah niku juga hadis. Tapi nek misal kaya maca selawat nariyah niku kan dawuhipun ulama. Dawuh ulama maca selawat nariyah sakmene, maca selawat sallallahu alaihi Muhammad ping 1000 engko faedahe ngene iku dawuh ulama. Tapi nek sing subhanallah bihamdi sunatin astagfirullah diwaca sabare qobliyah subuh iku Kanjeng Nabi sing dawuh. Iku donya ben ngetut dhewe. Ade butuh apa iku ben kecukupan. Nah, makanya napa santri itu ketika balik sing paling diwedeni siji nganggur, mari ngono sibuk repot babagan ekonomi, mikirno ekonomi. Oke, rasane itu santri rata ketika balik niku wis siji. Menjelalah nganggur ngono kegiatan manten-manten apa sing dibingungi babagan ekonomi. Engko aku penghasilanku kondi, pemasukanku kondi, engko aku ben oleh duit kondi. Bingung mikir ngoten niku, Pak. Wakeh ngoten niku. Lah aku dhewe dhisik ngrasakno. Cuma aku dhisik wis pokok wiridan wis akuate ya. Lah ngoten niku. Lah ade ben ketika mengko suatu saat mergo bakal dadi wong dewasa kabeh lho nggih. Bakal dadi wong dewasa kabeh sing temriku napa tetep membutuhkan ekonomi, tetep butuhne rezekine apa kono kebutuhane apa ya tercukupi. Lah niku. Ora sampai kok adol-adol sampai apalagi ngedol agama didol. Agama didol iku piye ya Yesus misal ada berjuang apa napa merjuangno agama tapi diniati golek bondo. Merjuangno agama diniati golek bondo sampai ngoten niku naudzubillah min dzalik mboten parang. Saiki gampang golek bondo. Gampang apa ngedekno pondok wonten mari ngono cacah kon bayar. Wis yo ngepek duit menak. Tapi memang ngoten. Makane ngedekane Mbah Mun bareng sampai ngoten niku. Ah, niku gampang saiki sampean ngedekno apa? Ngadakno apa ziarah Wali Songo misal. Ngadakno ziarah Wali Songo mari ngono apa benefitnya per orang diambil 10.000 atau 50.000 per orang kena, Pak. Ngedekno biro umroh. Ngaten. Tapi yo atine ku mungkin dijogo, mosok to awake dhewe ngaji semene suwene entek-entekane ngedol agama. Makanya ngendikane Imam Ghazali kan wis jelas. Ngendikane Imam Ghazali yo ya iku apa wong kok ngurusi agama dengan cara yang salah, dengan cara yang ora toto, itu lebih berbahaya daripada orang-orang yang memusuhi agama secara terang-terangan. Makanya teman itu, sebagai orang mengurusi agama, yusbiur. Makanya amalia-amalia babakan ngoten niku, yo tindak dilakoni ket sakniki tenanan, ket sakniki nek saged dan dilakoni tenan. Eman-eman nggih, eman-eman nek radang dilakoni. Pakingah ben bengi diwaca. Pengen mboten rezekine lancar. Pengen nggih. Besok gak bingung babakan bondo pengen nggih. Lah makanya temriku amalia-amalia ngoten yang dilakoni teman mumpung sik saiki, mumpung sik suwe jatahe nggih. Sampeyan sik cara dewasa iku sik 5 tahun, 3 tahun, 10 tahun ke depan ket sakniki ndang dilampah. Ket sakniki ndang dilampah. Mungkin sok besok tuwek garek ngono. Lha kula riyen ngeten iki didhawuhi Rama Yai Hanan, iku kula ketika teng kewagian wis umur 20 punjul, Pak. Lah makanya kula ndang tak kandhakno ning sampean-sampean iki mumpung sampean sik enek sing MTS, ana sing SMK dadi sik dawa jangkae. Lah ngoten niku ndang dilampahi. Dadi lha ngoten niku mosok pareng, Pak. Mriku pamane ngamale niki ben diniati rezekine lancar pareng. Wah. Walaupun iku tingkatan ikhlas yang paling bawah. Tapi isi oleh. Nah, niku nggih. Jadi tingkatan ikhlas iku kan sing pertama yaiku apa tingkatan ikhlas yang paling ndek ketika dhewe ngamal ngibadah tapi temriku diniati nggih urip bahwa ben penak urip nang ana donya. Ngamal ibadah napa mawon diniati ben penak urip ana donya niki niku yo terhitung ikhlas tapi ikhlas paling bawah. Ikhlas rada dhuwur meneh yaiku apa? Ketika ngamal ibadah apa wae temriku diniati njaluk surga wedi neraka.
Iku tingkatan ikhlas dhuwur meneh. Tingkatan ikhlas dhuwur dhewe ora pengen surga, ora pengen neraka, pokok sing dipengini cuma satu, ridhone Gusti Allah. Tok til ora ono liyane. Lah tapi nek wong iku semisal arep amaliah-amaliah ngoten niku ngenteni ikhlas kapan? Kan ngoten nggih. Wong ku arep ngenteni ngamal arep ngenteni ikhlas ya kapan abot, pokok bendina dilakoni engko ora ikhlas-ikhlas dhewe. Pokok bendina wiridan, pokok bendina waca wakingah, pokok bendina maca surat duha, maca surat duha. Bendina salat duha, pokok bendina dilakoni suwe-suwe ikhlas-ikhlas dhewe. Isuk niku bar ngaji tafsir, mungkin salat duha ra ketang 2 rakaat, ngoten niku. Mungkin 2 rakaat wis rada lancar ditambahi 4 rakaat. Ben lancar meneh tambahi 6 rakaat, lancar meneh istiqomah meneh tambahi dadi 8 rakaat. Cepet gak suwe mboten dangu to ya. Mboten gak suwe, Pak. Lah makane kit sakniki ndang dilampahi ben apa? Ya muga-muga kebutuhane awake dhewe ning donya iki dicukupi karo Gusti Allah, mungkin nang akhirat ya dipenakne karo Gusti Allah. Niku teng mriku, aku ki kula ngomong ngeten iki napa kula ya gak pengen lah. Gak pengen teng mriku awake dhewe besok urip angel kan ya aja. Dadi ya muga-muga lah awake dikersakno ya ning donyane ya mau enak, bawaja sa'dana fid dunya ya sa'dana fil ukhra, fauzana fil ukhra. Niku teng mriku. Lah ngoten niku amaliah-amaliah ngoten niku dilampahi dan dilampahi. Niku teng mriku. Tenanan iki, tenanan kula pesen kula tenanan. Kula tenanan. Kowe gak pengen lah. Mari ngono kadang kan enten santriku ketika wis boyong manton-manton lho sampean kok gak nggih nyuwun sewu jane kula niku nggih pengen mucal TPQ, pengen merjuangno TPQ tapi kula niku terlalu sibuk dengan ekonomi akhir-akhirnya kitabe ilang. Ora tau dimutolaah, wis ilang kabeh. Akhir-akhirnya dia iku napa? Outfit santrinya hilang, outfitnya malah menjadi pekerja. Jadi wong ku suwe-suwe malah gak ngerti nek ndekno iku alumni santri. Ndekno iku santri mergo napa? Wis ra patek gelem buka kitab, ra patek gelem merjuangno babagan agama. Makanya kula sering kandha bola-bali, ya wis apa pokok besok iku nek ana wong nawani kon merjuangno agama diinggihi. Isone seminggu pisan ya wis seminggu pisan, isone 2 minggu pisan, isone 2 minggu pisan gak masalah. Aja sampai ditolak. Wis suwe-suwe ade termalem mikir bondo entek terus-terusan. Ora tau gelem mutolaah. Ya nek pamane mikir bondo tapi bendina sik mutolaah kitab iku sik bagus. Lah wong dadi santri kadang mutolaah ya abot. Apa meneh wis ketiban kerja. Alah Pak kitabe wis bablas wis. Akhir-akhir entek-entekane ya wis malah medeni. Makane nggih hati-hati, makane kita sakniki ya babagan amaliah-amaliah sing temriku kanggo nglancarno rezeki ben ade dicukupi Gusti Allah niku ndang dilampahi sak kuat-kuate ben dilampahi di-upgrade dilampahi. Dan niku ngoten pun wallahu a'lam bishawab.